Kandhane kang sekar gadung kembang menur kang semu arum lan yata yotan kusumo mangambar-ambar mawar lan kukusing tupo kumelun kelun amor mendung lan mega pindha bathara kono tan samar pamoreng sakma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarelen saking layap liyep ing aluyup pindha pesating supena rumusa ping rasa jati wauta nalika jaman semono yen manungsa nyuwun marang dewane sedhakep saluku juga nutupi baban hawa sanga muntu cipta mung sawiji kang winawas pucuke gunung Duksina awit mlebu metu ning Bajra Irawana ngenut kang Pancandriya kinemat kamot ing waradaya jagat renegem dadya samrica jinumput nanging dudu jagat kang gelar yekti jagate Nalendra Ngastina Prabu Duryudana pribadi inggih awitan kendhi pakartine Sirbudi cipta rasa mung kalisna ing tias kang tanpa karana wis wewentehan karsane Bathara Luhung Wauta gentya kang winur sita ora kaya perenge wukir swela giri ya ing pasanggrahan Durya Purwadya Balasata Kurawa pinapak kadang bayu santrine sang Begawan Kesawa Sidhi kaya jebuk sinawurake blak ngarsa tangkep uri kusing tupa kelun
Cepteng driwan Derpati kang samya bondo yudha tan metang keng pepati Surandendriya kabuka jaya ing rana Surandendriya satemah jaya ing rana Durung sranggon kulumaku ngambah ana laladan Duryapura kethek putih memplak kaya kapuk dinusoni kowe lah. Cetha yen kowe kuwi Anoman. Dasar kepara nyata ora sisip apa sing dadi panakwamu gembonge Pancawati Denda nalika semana Anoman. Pamer kaprawiran marang aku kowe. Gembonge wong Pancawati Denda. Gembonge wong Kurawa iki Kartamarma. Wong Kurawa tumeka aning laladan Duryapura kowe arep apa? Aku kepengin weruh kelawan sing jenenge Begawan Kesawasidhi.
sadurunge kowe ketemu kelawan Begawan Kesawa Sidi Marakage langkauna bangke Anoman. Lho. Apa apamu Anoman? Klebu santrine Begawan Kesawa Sidi Kadang Bayu. Kowe ladalah. Ngono. Ya to ya. Yen to kaya mangkono kowe kudu wani tanding yudha kelawan Kartomarma. Sesuk ngenteni apa saiki apa dene ayo. Maju legane atiku. Banggamu mung Kadang Bayu, para kewan-kewan wani mungsuh karo wong Kurawa. Anggepmu apa kemlaning tangane Kartomarma nyampe palarapan merkopyor polomu kurani piatangmu. Cakep kowe. Wedian keparat sing guwak kulit gedang ning kene sapa Mleseni. What? Awas yo. Pecah dadamu kowe anggepmu apa? Sambat wong tuamu kowe. Kowe ayo. Rasakno. Yo. Hop, weh. Ha, ot, weh. Ha. Ah, weh. Weh. As, yo. Weh. Ha. Kik kowe. Ayo, hop.
Siap. Woi. Ayo. Baleso tutupno. Baleso tutupno. Wah. Oh. Ah. Tutupno. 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 Ha, ha. Ya, dah. Wah. Iblis telanat kowe Hanuman. Mirangke aku kowe. Oh. Was. Yo, wait! Oh, wait, lo! Wait, yan. Mas. Ah, wait, lo! Hey! Yeah! Wait! Wait! Yeah! Was. Hop. Wait. Lo. Wait. Haya. Karo ora kowe. Ayo. Biar kowe. Loro kowe. Ya, hu, wei, ah, ho, wes, wei, lo, hey, hey. Wei, lo. Hei, mundur. Wah, woi, woi, wah, wah, woi, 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 wah, woi, woi, wah.
Woi. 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 Edan. Woi lah talah. Ora kagetan ning ana cacak werka. Loh, sapa kowe? Cacak werka aku ae. Ngorongake kowe sapa Jayadrata? Wah, mati dening aku. Up. Bah. Oh. Bah. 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 Wah, wela dalah. Wanggurawa. Padha kalah kasesering yudha manhai. Oleh apa padha gelutan kok goblok ngono ae. Hei. Jogetan iki piye karepmu, Ngger? Jane niku perintahe sampean niku seling surup napa pripun? Sampean perintahne Sata Kurawa ning kene iki kon perang apa kon seneng-seneng? Oh iya. Sing goblok iki berarti bocah-bocah kae. Lah nggih. Sampeyan merintahne cah Kurawa mau lak kemping ana kene. Sesanja Darma Wisata hai ana kene. Iki tak gawakne pirang-pirang krat lah kok bodho gelutan. Wo bodhoane. Terus karepmu piye nggone kok taksih 3 botol iki ditelaske riyen. Darma Gati yo.
Harya Sengkuni man. Keneng apa bocah Kurawa kok kaya bleduk mangampak-ampak. Ana bleduke hanggenggeng kaya mangsa rendeng. Jane iki ana apa? Aduh nggih anak Adipati Basukarna. Kaya bocah Sata Kurawa ana papan kene iki ora disenengi dening santrine Begawan Kesawa Sidi nuwun sewu lho nggih. Kula menika duwe tujuan sae. Kula kali anak-anak Sata Kurawa niku kepengin ngombyongi tindak panjenengan anak angger Narapati Basukarna rewang-rewang supaya bisa nyawiji golong gumolong hanggone nggayuh wahyuning katentreman ning dilalah. Para sato-sato santrine Begawan Kesawa Sidi mbubarne barisaning Sata Kurawa dalah dudu karepe dhewe. Mundura paman. Mudhar kowe. Para sato mudhar kowe. Salahe dhewe. Bocah-bocah Kurawa kepengin gawe tenda wae kok mbok obrak-abrik. Nggih, Dur Sasana Durmagati ngenge ana kuntule ya nggih pun paman nggih. Engko mbok wenehi cokrik. Aku nek kuwi ora seneng karuan arak pisan ya nggih. Arak Jawa. Ciyu. Nggih ngenge ana nggih. Mopo kowe ganggu gawe marang aku nggonku tumeka papan kene sedyaku nggonku kepengin gayuh wahyuning katentreman. Anoman, rasakno siksaku kowe Anoman. Wah. Anggap ayo baleso. Mesti kowe, ayo. Dening Narapati Basukarna kowe Anoman. Monggo kula aturi nglajengaken. Monggo kowe adalah parat. Soekarno. Apa mbok anggap aku iki tanpa ndarbeni kadigdayan? Ketaman wujuding pusaka Kuntawijaya Danu ora jebol dadan guroni batangmu kowe Anoman. Apa kowe Anoman? Mati dening aku kowe Anoman. Jagat Dewa Wasisaning Bathara semono tegelmu marang aku yo.
tega mentala nglepasake Kuntawijaya Danu mangka iku pusaka paringe dewa. Kena digawe besok tempuke perang Baratayuda Jaya binangun nanging kowe wani nglepasake dina iki uga. Narapati Basukarna umpama samangko tak saut kelangan boh dadi apa kowe? Adalah Anoman. Aduh paman, pusakaku disaut Anoman paman. Adalah Anoman nyaut pusaka nggih piye ngger kowe. Piye to ngger Narpati Basukarna. Gesang kula tanpa tuwas paman. Bilih samangke kula kecalan wujuding Kuntawijaya Danu paman. Dalah. Gek piye to ngger. Anoman teka culika kaya mangkono iki gek kepriye? Mbok nggih sampun to, Man. Kakang Narpati Basukarna kelangan wujude Kuntawijaya Danu. Mboten usah kuwatir, njing kula ijoli kula golekne teng pandi iki ping menika nggih. Papat. Jadi kan iku pripun to, Pak? Lah niki kita sik sak botol jadi kan kok kalih niku. Mas Karno kersa gujuk Ci Mas. Dalah bocah Kurawa. Jebulane kaya mangkono tumindak mono papan kene. Nggonmu ngombyongi tindak ingsun. Jebulane kowe ana papan kene mung tansah ropyan-ropyan. Wah, yen ngono bener si Anoman pantes wae Anoman ora ngarujuki nggonmu tekono papan kene. Iki nggone wong tirakat ning kowe malah ropyan-ropyan sangu botol-botol minuman. Yen kowe ora gelem ngrewangi apa sing dadi kegayaanku aja ngrigon-rigoni minggat saka papan kene. Balik ayo Man. Ayo balik Man. Hey! Aduh, marane bocah Kurawa. Ngece marang aku kowe. Permara reh mangos momyong hambrah ngangkat karanan ning kaswase aneng marga memalat kong sang gondo estrat mojo lang lalu anguladi surya mangrang sang waya Umbyos Morayanto umbyong
wasisaning Bathara. Aduh, Gusti dosa kalepatan kula menapa? Andene anggen kula dumugi wonten papan mriki tansah dipun rerigani dhateng kadang-kadang Sata Kurawa. Kula mboten sumedya wasul menawi mboten kinantenan Kuntawijaya Danu Dewa. Sing saya sing rumpun datang raya nyambut kayune Purwosa jati
yen kembang menur lusah blaseh ambelasah lejek lelejongan minangka tilasing ajang paprangan ramening perang ladya sata Kurawa lumawan kadang bayu satemah kasesering yuda para wadya bala sata Kurawa gentya kang kinocap wus ngancik mangsa kesanga gara-gara tirta kencana kang Cinandra.
minangkani pamundhute Pak D Juni. Wah, jan gayeng temenan. Saiki wis tumeka titiwan kene mangsa sanga. Wah, aku luwap lauk ana papan kene iki kudune dibaturi kelawan Kang Gareng Bagong. Ya sik tale. Aku ki nek metu paling gampang kok ya. Apa ya? Nah, terus karepmu piye? Aku ya kudu mawa tetembangan. Waduh, ya. Tembange apa? Gubuk asmara. Waduh. Gubuk asmara. Kuwi karo minangkani pemundhutane pepundhenku saka Sri Katon. Ha sing nembang sapa? Aku arep nyuwun swantene Mbak Yuku. Sapa? Chandra. Oh ya. Ya mara coba gubuk asmara. Lenggah. Sing mundhut ya para pepundhene dhewe kok. Iya. Yuk. Buka celuk. Warna abang tandai
Jebulane atruk ya apik ya truk. Iya. Kang Gareng apa le? Tinimbalan sowan ana tlatah Dukuh Kecamatan Ngadiluwih klebu wewengkon Kabupaten Kediri. Ditimbali panjenengane Bapak Kaspan. Dalam arangka yaiku manghargya dhawuhe ingkang putra Kang Masku Mas Buguh ingkang pikantuk kelawan Mbak Yu Monika saka tlatah Ponorogo. Ayah. Iya le saiki awake dhewe lumatlaup ana papan kene yen to mungguh penemumu yen aku golek urip kuwi supaya rahayu. Welingmu marang kaki nini kemanten. Iya. Urip Arahayu iku ginerba ing tembung wareg waras wutuh wesis lan widada. Wareg cukup becik pangane. Waras ora nandang lara jiwa ragane. Wutuh duweni papan poman. Wesis duwe keprigelan kanggo makarti kanggo ngupadi pangupa jiwa. Widada. Pranyata urip bebrayan kuwi kudu samat sinamat dan daya dinayan sawijining jejibahan kanthi linambaran jiwa nunggal basa, jiwa nunggal bangsa lan jiwa tunggal negara. Waras kuwi larang regane Kang Gareng. Larang regane. Ha iya. Yen to mung lara njaba nuwun sewu ya Kang Gareng, nuwun sewu. Kuwi penak tambahan-tambahan nane. Contone piye? Halah mung lara njaba paling kebeset. Kulite cukup digolekne salep. Ning nek larane lara njero, ya nuwun sewu, kuwi angel tambahan-tambahanane tik ya larang regane. Contone saiki duwe penyakit ginjal, duwe penyakit jantung. Kuwi iki angel tambahan-tambahanane tik larang ragate. Wah iya iya. Alah, conto wis sing genah sing nyata ngono lho. Wah, karo mangsamu sing kepiye contone, Gong? Tak wanehi conto, nek jero larang regane, njaba ki murah. Iya, sing mbok karepne jaret iku jarike sinden kuwi pol-pole mung 200.000. Ya lho. Pol-pole paling larang 200 ning 250.000. Ning sing dijariti pole. Rumah saku kok ya mesti larang. Ning sak kala mangsa enek murah ngono kae. Kae mesti bosok jero kan. Lambimu ya ngawur.